sing gawe ontran-ontran ana negara Ngamarta iki kowe. Iya. Aku sing goleki kowe, Prabu Kresna. Supala. Wis titi mangsane. Kowe goleki aku, Supala. Hei, Ratu Dwarawati. Jare kowe Ratu Kondang. Ratu Kondang Titis Wisnu. Jare kowe kondang ratu pinter. Jare kondang duwe gegaman ampuh. Marake tamakno ning aku. Prabu Kresna. Kowe nemplek Pandhawa. Pandhawa mbok apik-apiki. Pandhawa mbok rengkuh bedhek-bedheke. Mung kepengin barange Drupadi. Kaya ora ngerti kelakuanmu enono. Wah, dalah. Ya, sak karepmu Supala. Supala. Wis titi mangsane kowe bakal sirnakne Supala. Wah. Allahu Akbar. Dara kula Bratasena, Gus. Sampun paripurna lelampahan sesaji Raja Saya. Sembada ingkang jinangka, jumbuh ingkang ginayuh, basuki ingkang kaesti. Dumateng para sutresna budaya, kula sak kanca hai budaya kathah kekiranganipun saha kalepatanipun anggen kula ngayahi pakaryan menika. Mugi diagung ing pangaksami, Gus. Wah, iya. Lan malih mugi-mugi sanggar satriya wasis tetep kuncara anjaying bawana laris tanggapane. Muga-muga Mas Pier lan Mak Jangkung pinaringan bergas waras sehat wal afiat murah sandang lawan pangan tinebihna ing memala cinikal ing sial dangkal cinaketna ing kabegjan, Gus. Iya. Mula dina samangko bungah-bungahe ngadi kok joget ladrangan ning kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, Gus. Wahyu.